ngapa-ngapa renteng-renteng jombolane kopi tiba neng lemah sisa luang iku arane sumari wis karya wangi kembange kopi renteng urip bebarengan bedino yang tak rasa apa pancen sira-mura rasa sira-mura rasa apa sira-mura rasa rekoso urip ana guna urip ana guna tengah susah dilakoni yen rejeki ana sing maringi rapiso nyitrani rapiso nyitrani wiwit donyo nganti akhir doang bagus sing tak pikir-pikir sing tak pikir-pikir thank you.
katung gawa sutangi waslet kawan nampu katung apa karane malang kengkek malangi katung salam katung nikon nikramah malang katung nikon nikramah yang kumbang prau kenter ya disambang disambang kata biru mampir de aku ora bisa turu katoy abang kok piye toto nah bengi ra katokan la iya ra katokan iki to rujake tekan dicampur belen kuweni kaya iki awak selegak kijing miring ayo pas kijing miring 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 etan wangsan jeng eto eto ayo pas kijing miring kijing miring kulon.
rapote marat laporano ampase ati sana ganti turuti tengah dunyo biro lawasi Jangan menangis di lembah.
sing digawe ayune jati. Sambung ono ojo gawe kelone ati. Iki sisandene ana kemudaran sang klinjusul saka Pak Swatopo bariki Karang Taruna bojo galak jaran goyang. Moga Pak Swatopo kemudaran sang klinjusul ngobariki Karang Taruna bojo galak karo jaran goyang. Ki sing tuwa sik pisan ki Pak Swatopo engko bar iki lagi cah nom-noman. Lah yo piye kok. Kemudrang sang klinci ucul. Monggo Pak Swatopo. Bye.
Selamat.
goyang ya.